Yo ki ngaturke bintang tamu lho. Sapa? Nyane Mbak Elisa. Mbak Elisa, Mbak Elisa. Disepoti mak ya, sepote mawar kuning. Iya, wajib kuwi, lagu wajib nggo ngiringi penyanyi Mbak Elisa. Iya. Arep disepoti turi-turi putih mana ya ora sesuai kok. Cocoke rak ya mawar kuning. Iya. Monggo sareng-sareng Mas. Monggo Mas Juang dipun bukani saron Mas ingkang Dahat Sinudarsana penyaran menika. Monggo. Waalaikumsalam. Nggih, sehat. Kurang dawa Mbak kudune sejam ngono kuwi. Biasanya ki nek aku ya bingung itu pelajaran yang berbeda. Aku mempelajari nek nyanyi dulu tuh belajarnya diatonis. Bahasan sinau Jawa ki pentatonis ki sing penteng ki arep cengkok piye aja sing penting sele. Penteng ki. Penteng sing penting. Oh penting. Penting ora penting. Ya, arep menggok-menggok piye wae. Sing penting jujukane, burine gitu, buntute. Penting ora penting, nek penting ki potongnya gede kayak penting. Itu bunting. Wah. Aku mikir loh. Ya maksudnya kalau Jawa tuh biasanya ekornya tuh dikandeli apa didawakake gitu loh. Dikandeli ki apa? Dikandeli tuh ditebelin gitu. Oh, kandeli, ya. Kandeli. Kandeli ki daerah luar negeri kono. Kandeli. Oh, ndi kuwi. Aku rung tau tekan kono. Mbok menawa ana wong aku ya kurang ngawur le omong kok. Oh lah ya. Nek New Delhi ngerti, nek Kandeli ngendi ya ora ngerti. Iya. Nggih, saged sowan mriki macange Yuli Mbok Mas Yusuf. Nare anu nggih panggih sehat nggih panjenengan nggih. Nggih, pangestunipun, Mbak. Iya. Nggih, sami ugi kula nggih sehat, kula nggih bahagia. Saged sowan mriki luar biasa. Menika kula ngantu-antu apa sih? Ngantu-antu. Nunggu-nunggu. Nah.
ngenteni ngarep-arep bisa sowan wonten mriki sebabipun Pak Kasno itu udah WA aku kawit kalih doso likur patang likur. Kalih doso likur petang likur piye? 2024 itu WA aku. Oh, alah, kalih doso ewu, kalih ewu, kalih doso sekawan. Bingung kan? Kalih doso sekawan. Aku bingung mergo sampean kok yo. Kalih ewu susuk kalih likur, patang likur. 2024. Ya, itu udah cari 2024. Jadi aku nganggo rego wingi iki. Wah, Jan. Luar biasa ini seneng sing penting aku udah ngen-ngen sesuk kapan le kuning lemah ireng yo gitu. Ternyata sekarang ini udah denge iso ketemu karo Mas Yusuf. Wis sah ya Mbak. Wis sah no, wis karo Pak Kasno. Ampun kesupen, ampun kesupen, ampun kesupen. Omben dino diampun kesupen. Dadi tangen tanggal piro to le kuning lemah ireng iki. Jenengan diparingi DP karo Pak Kasno. Iya, dikasih DP tahun wingi. Mongko wis entek. Lah joto, ngerti dhewe to. Seniman ngono kuwi. Heeh. Manajemen keuzangane rada masalah ngono. Anggere koncone ayo aku ana butuh iki ya wis nyang, ngono to. Oh iya. Heeh, ngono kuwi Mbak masalah ning kene iki ya ngono kuwi ning. Ning nggon aku lho, sing tak rasake ning dodo iki ngono. Ngertine nak ngono to. Kowe ora ana butuhe to le, kene-kene aku akeh butuhe kene ngono to. Dumeh tuwae terus menang jaluk. Iya, sing penting ki rukune kita bisa saling menjalin silaturahmi karo kanca-kanca. Lah, matur suwun menika sedaya masyarakat warga sampun apa Mbak? Sedaya masyarakat utawa warga ya bahasa Jawanya. Mau munine warga ngono jeneng. Warga. Ya, saged makempul wonten mriki nggih. Tumplek-blek menika. Tumplek-blek. Nggih, ngatos-atos sik wonten nginggil nggih. Ampun pipis lho. Mesake iso. Kok tiwas leng guyung-guyung kan nggak tahu ya. Kadang sok kayak berwujud kan. Ampun nggih, sowan kula wonten mriki menawi kathah ketul-ketul ature. Nyuwun pangapunten agunging samudera. Apa ketul-ketul? Kesalahan kata-kata. Kata-kata, kata-kata. Ya. Nek Jawa kuwi, Mbak, ya. Sing angel bedake iki ya antarane huruf A. Tulisan J A W A iki macane asline Jawa. Iya. Jawa aja bacanya Jawa. Iya, antara A karo O kuwi enek talingane dhewe enek tanda bacane dhewe. Talingan ada kupingnya. Maksudnya talingan iki tanda baca ngono lho Mbak, ana garise, ana sing ngesrit, ana sing iya. Oh. Ana sing ngesrit barang. Iya. Aku sak ngertinu. Sak ngertiku tuh kalau apa ngelegeno. Ngelegeno. Itu sandangan tanpa baju itu. Ngelegeno. Ngelegeno. Wah, tapi nek dinai baju kaya dinai taling. Jadi kasih pepet. Apa? Pepet. Papat. Ya, itu misalnya di apa gitu ya gitu kan. Kasih suku jadi kasih bulu. Apa? Wulu. Jadi Nah itu Jawa itu susah lah sampai sekarang ra ngerti aku. Ya sing penting kan aku tetep melu apa nguri-uri kan. Nguri-uri budaya Jawa nggih. Menika saged piyayi wonten apa salak kali salak. Ya ora apa-apa, Mbak. Sing penting jenengan wis berusaha nggunakake basa Jawa kuwi. Pancen basa Jawa ki angel loro tak takon karo sampean. Apa-apa. Ana caraka ki ning pira? Ana caraka ada 20. Salah sampean. 20 lah itu. Katanya secara sejarah kuwi mbiyen ditekake karo wong kono teko rene terus melihat ada caraka, ada tulisan cacahe kaledoso. Ana caraka kuwi. Iya. Ya kleru nek muni 20 kleru jenengan. Kok iso? Ana caraka cacahe 5. Le 20. Ora, kok 25. Ana caraka ki 5. Kok iso 5? Sampeyan ki jare piyayi intelektual. Idele.
Intelektual kok intelek. Ana Caraka Ana ada 5. 20. 5, Mbak. Kok iso? Ana Caraka Jirolo Patma. Nek 20 kuwi aksara Jawa ora ana Caraka. Ah, iya suku Kotono, Suku katane. Aku rak takonku ana Caraka ora aksara Jawa, nek aksara Jawa pancen 20. Oh ya bener, cerdas kamu, tergantung konteks pertanyaane. Nah, ngono kuwi. Nek aksara Jawa cacahe keledoso, nek ana Caraka 5. oh iya, oke. Oh, sekarang ya aku nek pinter di bidang lain, nek kon Jawa ya blok. Bluk gitu ya. Ya ora kok ya. Aku percaya karo jenengan ki. Apa? Percaya apa? Panjenengan iso nembang Jawa ta? Ya iso nek ra yo piye ra diundangno aku. Ayo ditanggap neng Jawa kuwi ya tembange sing Jawa. Nggih sing Jawa, sing baku ndongakaken warga wonten Kalisalak Rumien, Kalisalak Lemaireng. Ingkang sampun gelar menika wayangan kan gelarnya setiap kalih tahun pisan nggih. Kula dongak-dongakaken menika warga ingkang sampun iuran tenaga maupun arto napa-napa kemawon pinaringan berkah barokah. Amin. Pinaringan panjang yuswa, sehat bagas waras. Amin. Lancar anggenipun pados rejeki. Rezeki. Oh, yang punya padamelan ya iso diparingi munggah pangkate. Sing duwe pedokong-pedokong sing bakul-bakul. Pedagang. Ya. Bakul pedagang pedokong. Pedagang paringi bati sing akeh. Amin. Ya sing durung duwe bojo ndang ditemokno jodone. Ibu-ibu sing pengen meteng sedoyo. Apa, Mbak? Sing do pengen meteng. Meteng ki daerah Jakarta kono. Meteng. Meteng, gerbini meteng. Ya. Beteng Iya. we putra ya paringi putra ingkang sae. Nggih. Amin. Sukses iso membanggakan keluarga dan tanah air desanya. Amin, nggih. Ki mau anu, Mbak. Dari sobat ngebiar sudah transfer 1 juta. Matur sembah nuwun, Kagem Bapak sobat ngebiar Indonesia. Kagem kanca-kancaan Sor Laras awit sampun dipun sepoti berdirinipun Mbak Elisa. Kagem lagu Mawar Kuning. Nggih menika lagu kesukaanipun sobat ngebiar Indonesia Lah Mawar iya. Kuning. Panjenengan kuwi anu, Mbak. Awite ditimbali mrene mergo panjenengan kuwi iso maringi donga sing apik, atur donga sing prayoga kanggo warga masyarakat kene. Iya. Uga panjenengan iso ngaturke tembang Jawa. Nah, iki aturno, Mbak. Apa? Tembang sing iso membangun kerukunane para warga masyarakat ki. Nah, kira-kira kuwi tembange apa? Kinten-kinten. Kinten-kinten. Oh nggih. Dikenai pepet kuwi mau lho, kinten-kinten. Kinten-kinten. Nek sumuk ya karo kepet-kepet. Kepet-kepet. Kepet. Kalau sumukan gini kan kepet-kepet. Kepet dinai pepet kuwi mau. Oh ya, ya kepet. maaf kadang kayak berwujud ya. Kepet, Siap. kepet. Kepet. Ya, ini apa lagunya ya? Versi deso. Apa mau apa? Pelok Gotong barang. royong. Sing anu, Mbak. Ayo konco. Bangun ngarukunane para warga masyarakat. Apa? Holobes kontul baris. Lah nek kowe iki kowe ora judul lagu. Apa itu? Tembange Rukun Agawe Santoso, Mbak. Rukun Agawe Santoso. Oh. Oh, belum pernah dengar aku. Oh, dereng. Oh, Anu iya, menika. Pak. Matur suwun. Oh, niku diwaca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula panitia nyuwun gendeng. Dring. Nggih, nyuwun setunggalipun pudang kuning kalajengaken kembang rawe ingkang nyekar Mbak Elisa cekap semonten. Semanten. Oke, waalaikumsalam. Nggih, matur sembah nuwun menika wonten tindie iki Pinten, Mbak? spesial. Ya wis iki tak nehke bendahara apa? Pak Bendahara. Dalang.
Bendarane ra mangkat aku wae. Oh, mboten mangkat, nggih. Suwun nggih, Ya. Pak nggih, mugi berkah. Ning aku mau Mbak aku isin nampa. Lah ngapa? Nampa amplop ki mah. Isine Kira wae. apa? Weh, padha encen bener sih sing. Maksude mah aku nek aku ora kepenak kok dikira wong butuh. Ya arep butuh tenan ning. Ya. Aku Mana? ora penak aku Tenang. karo warga kene iki wis manjing sedulur dadi aku ki Wis mancing sik dulur, iki ra ditampa. ya tak tampa matur nuwun lajeng menika kagem pemberdayaan ingkang langkung manfaat monggo. Oh, nggih, matur suwun. Siapa ini? Oh, yoga. Aja dipasrahke Niken. Sapa Niken? Via. Lah biasane Apa pasrahke Niken? Niken. Lah kok ndak go dinggo tuku sing bakul kono kae mau lho, Mbak. Oh, lah ya, cumi-cumi. Apa lagunya apa? Jangan kalau rukun kok nggak tahu aku. Anu, Mbak, lancaran bersih desa, Mbak. Bersih desa aja ya. Ya. Gantinya ini spesial karena acaranya itu ya kita untuk berdoa bersama tirakat sareng-sareng. Ya, Menapa bener. mawon ingkang betul. dados pangajeng-ajeng panjenengan sedaya sageta kasembada. Amin. Yo. Jenengan bawani, Mbak? Hah? Jenengan Oh, apa bawani. niku? Nggih. Apunika. Apa iku Jenengan nek begitu nembang ku ya Jawa tos ngaten, Mbak. Logaten. apa tos itu? Maksudnya Gini. asli ngono lho. Oh. Iya itu belajar Jawa itu ternyata nggak bisa kayak susu, harus pelan-pelan alun-alun. Alun-alun kidul apa piye? Ya. Alun-alun. Tetiku Cipen baku Aku seneng ngeten iki lho, Mbak. apa? Ngat piyai putri ngatur ketetembangan mongko nganggo rasa dadi laras iki pas ora seliring. Pak Pardi iki kadang sok kesusu selak pengen mbuh ngopo. Dadi kudune apa niku? Ya. Kudune rak ngono ning Pak Iya. Pardi dadi apa niku? Lah iya nek ke susu selak metu ya ngono. Pelan-pelan dirasa dulu mlebu tek, lagi ditokno gitu. Kok kesusu selak metu ora. Iya, ada proses kan? Ayo alon-alon sak udutan sik. Iya. Ayo bersih desa murih atau sukar sakit Enggak, Mbak. Geliat anggiat tu mandang karya apa niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa murih ada sukar sakit
aturaken. Matur nuwun wis diaturke, Mbak. Nggih. Ki ana request dari sedulur-sedulur pandemen wayang. Iya. Niki nyuwun lagune Selendang Biru dari Pak Sudarto utawi Mas Dar saking Semarang. Selendang Biru cara Nggih, rumiyin napa saniki? Lah niku piyaine lenggah jenengan Oh nggih, Selendang Biru yang baru apa sih? Lama. Oh, terserah penyanyinya. Nggih, mengke dipun aturaken. Menika nggih wonten pamundutan melatih nonce dari Pak Ndari Boyolali. Ada kirim transferan itu nanti tak kasihin sini juga. Oh, iya. Ki yang ana keyboard, Mbak, engko lagu-lagu terkini iso diaturno. Oh, siap. Oke. Napa menika? Tadi ada pamundutan podang kuning juga. Ini dari Pak Ahmad Taharuri, penjane ya rawuh nang kene kae. Pak Ahmad. Ngancani Mas Mejo kae. Oh nggih, sembah nuwun. Halo. Kagem Pak Magimin Almira Khoiriansyah kalian Ibu Sri Winarti kagem Mas Kun Mbak Tri kewek-kewek kalian kagem pun Bapak Haji Suratno Bekasi. Nggih. Kagem Mas Buang Natura kagem pun Mati Pacitan. Iya. Kagem Mbak Ririn Ciprut kagem Mas Banyu Biru kagem Jolodong Sudiro. Oh iya, ki disalamke Mak. Iya. Ki nyuwune sinom nyamat, Mbak. Oh iya, karo Malang Keke. Oh iya kok diaturke. Menika nggih tadi ada titipan dari panitia. Nanti ada Pak Cipto yang akan nyawiji berduet bersama. Ini perwakilan dari panitia. Mangke saged duet. Lah ngono kuwi lho karepku ki, Mbak. Iya, wakiling para warga masyarakat ki ana sing melu ngregengke. Ya, teges ketok rukune ngaten, Mbak. Nggih, udah dipersiapkan dengan baik dan saksama. Nah, benul. Apa? Betul. Nggih, mbok menawi mangke Pak Lurah napa Pak Camat menawi tasnya ini enggak ya? Sudah kondur ya. Jadi nanti mbok menawi saged nyawiji kalau misalnya masih lenggah. Nggih. Diaturke sik diselingi slendro. Siap napa? Podang kuning mau. Podang iya. Kuning nggih. Dibablaske kembang rawe. Oke, langsung napa bawa? Penyalan bawa sikik kok ya. Oh ya. Rasane kuwi. Siap. Iya. Ki mau ya aku entuk request, Mbak. Apa? Saka ibu-ibu sing masak. Wah, ayo iki paling penting iku. Iki nek ora tak aturke aku sesuk ora dingoni. Wah, iya, ibu-ibu yang masak itu wis pirang-pirang dino ya nggo tompo saya. Nyebune apa? Nyebune caping gunung dijenglengke, Mbak. Caping gunung jengleng. Oke. Karo pas gara-gara mengko bapak-bapak mriki nyuwun ilir-ilir karo lesung jumenglung. Oke, beres. Kok diaturke. Karo sing ibu sing adang mau ngersake sesideman. Oh iya. Wah. Kok ya sempet-sempete ya adang. Lek aku arep engko aja lali ya sesideman. Lah kuwi nek ora tak pinangkani sesuk madang ora nganggo sego aku. Kuat engko. Iya. Oke. Podang kuning, Mbak. Podang kuning ya. Nadyan wujud temong paksi ngejak sinden eman-eman sindene mung do ngombang ngombe mocat macet. Ayo. Apa mocat macet? Mocat macet. Ini loh Pacitan kan kalau orang bilang macet gitu kan. Macet kok macet. Ya, mocat macet. Ya dijak. Dijakno iki gentenan dewe-dewe. Yoga ayo. Ayo bluk. Cekel mic. Ya, salarik engko acak aja. Ayo bluk. Acak aja dulu. Salarik aja. Halus, manis. Dicek dicek dulu. Kok lali. Dadak goleki saklar. Halus manis tur mrak ati. Ape yo kae iki sing
rada enggal menika pojok iki sapa jenenge? Ora enggal ku ya wis ket mbiyen le lahir kok. Oh iya. Nek enggal masih bayi. Maksudnya melebu grup iki lho. Oh iya. Kan aku jarang lihat. Iya. Ya, Mbak siapa? Boleh tahu, boleh kenalan. Oh, Gawan Demung. Oh, tenane. Sopo? Mbak siapa namanya? Yayi. Apa? Yayi. Yayi. Mbak Yayi. Oh, adik ya artinya. Iya, Yayi. Yayi Prabu. Dari mana asalnya? Boyolali. Oh, Boyolali. Nggih. Ini apa? Yang ngajak siapa? Yang ngajak? Yang nganterin siapa? Ikut siapa yang tanggung jawab atasmu malam ini? Mas Alfa. Oh, Mas. Sik. Au. Si Alpan dijagani ku nek moro-moro usul kan lho. Minta suaranya ya Mbak Yayi. Satu lari aja. Wes suwe nggonku ngililono. Wes Mas Yusuf. Pripun, Mbak? Aku ki tau kok, hafal aku lama-lama sama gelagate wong lanang. Nggih. Nek wis ketok apa mukanya agak diturunin gitu kan. Berarti Pegang ono HP apa? di scroll berarti ngawet-ngawet ngene iki. Ah wis teko. Wis teko gawane kuwi wis. Wis fix. Iya. Teko karo ngawet-ngawet ngene iki. Lah nek engko mesti nemoni lelakon apa. Iya. Kayak terus di voice note. Dadi wong lenang ki sing bersyukur. Ayo. Jo. Ya, sebelahnya. Makasih ya Mbak Yayi. Lagi ya bintang tamunya. Salah satu sinden ternama. Ternama, ya. Boleh Mbak Era, kok malah wis tak tepangke. Boleh ditepangkan namanya? Tepang. Nah, itu tadi. Ya. Yeah. Era siapa? New Era. Oh, New Era sandal jepit. Yeah, sandal. Jadi kan baru terus. Oh, Sandal iya. jepit ora sandal jepit. Iya, sandal jepit. Mbak Era, ya. Sekarang gimana keadaannya? Baik. Keadaannya apa? Peres banget nek wong wedok Oh, ini. iya. Ya, minta suaranya boleh ya. Iya. Ya, itu kok harus pakai apa itu? Ini ketularan ini Yayi baru duduk sebentar wewis. Oh Buntet. iya. Oh buntet. Buntet atau buntet? Umbelen. Belen. Kamu mau minta? Enggak lah jijik kau. Umbel kok dibagi-bagi. Minta suaranya, Oh, iya, bukan minta iya. umbelnya. Boleh kalau mau minta umbelnya Ya boleh. enggak lah. Siapa yang mau ya? Goleki siput dang jenar. Oh, ngene iki sinden kalau emang udah mantiasan ning sinden, mbok umbelen tetep Wah. suaranya itu los. Oh lah iya. Iya kan? Ora dol kok dol barang. Ya sebelahnya aduh iki carane sinden alus midak telek wira pendeng telek. Kok telek kapuk, Sak- kapuk. kapuk. Ya, bebasan midak. Mbak, sinten namanya? Kula Anggi. Anggi. Anggi kan carane nickname dawane. Anggi. Anggi. Anggi Laksana. Oh nggih, Mbak Anggi Laksana. Nyuwun Komplite Anggi swantenipun, Mbak Ibu Laksana. Dereng ibu. Oh nggih, Mbak. Rantang ini Mas.
Tintingane, Mas. Iba bunga Hop, upper mic sebelah. Alah mikir nek rambut nggone duweke ya enggak mau. Egois, idealis. Mek ngene dhewe kok. Alah ya sih milih meneh. Golek sing ra ono kabele. Ya dong. Gawane sapa kowe? Gawane sapa kowe? Gawanmu to? Oh iya. Loh, arek jlomprongke aku to we. Aku ora rumangsa nggawa kok. Ya men, Nyonggi. penting aku rumangsa nek gawanmu. Mbak. Ah, Mbak Viai lomo lho wong e. piye kok lomo? Ora tak jawil mangkat lho. Mangkat dhewe. Lah gek piye Masa ki nyusul? tanggung jawab piye iki kok? Kok ya iso-iso masa nyusul ya? Ora apa-apa men tanggung jawab kae sing bonang. Oh. Sing bonange sing bayari aku Ya ora. Ora sado mengkambing hitam kan wis. Oh lah iya. Yo, njaluk suarane Mbak Via Patuk. Heeh. Tiku Kayake sing mengawan dasteran nyumbang lagu kae iki, Mbak. Oh ini. Heeh. Saya mau awan. Kok saiki ra dasteran? Ora ya apik dasteran. Ora engko ndak do seneng nek aku dasteran wae. Allah, GR timen. Mau jare Mas Roni apik nek dasteran ngono kae kok. Oh nek Mas Roni pancen ming anu Mbak, ming bombong sampean. Dadi ora lahir batin ling ngendi ya. Mongko biasanya sinden gini niku nggih, nek kayak gini kan kita dandan kayak gini sanggulan tuh ayune meni-meni, cantik, bingit-bingit. Ning nek wis dasteran, bleh. Wes rambutnya brinden. Tak kucer kok mau. Kulite magrib apa? Magrib. Ora apa-apa. Jenenge iki eksotis. Lah ya. Apa jenenge apa? Eksotis. Ora eksotis, erotis, Nah ngene iki gayane meni-meni. menyedihkan, ironi. Yo keri dhewe sisan, nyanding bisa dadi tamba. Oh iya. Onde-onde ngapa? Nyanding bisa dadi tamba.
sekaligus. Nggih. Sekaligus piye? Loh, sekali mendayung dua lagu terlampau. Oh iya. Ya, Medley kuwi mau. medley. Iya. Medley iki manut udele dhewe. Singkatane Maksudnya, iya. ya itulah dicampur, nggih. Mm-mm. Menika pripun? Lah Oh monggo. nggih, Pak Cipto, sela ngantuk ya, Pak Cipto ya. Oke, monggo Pak Cipto. Di sepoti Mas. Monggo Pak Cipto. Pon muni nggih. Sampun nggih. Ngaturaken rumiyin kalian Mbak Cangi. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangi. Sugeng dalu Sehat Ki Pak nggih. Cipto. Pangestunipun alhamdulillah. Saiki wis gedhe saiki. Nah, nggih. Wis gede saiki. Nggih, pun gedhe. Ya Tidak emang gedhe. kalau apa 2 tahun yang lalu ya 2 pasti tahun yang lalu. signifikan kalau anak remaja. Nggih, leres. Pone biyen supet durung ya? Wes ya. Sampun. Oh ya oke. Nggih, ugi dipun aturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Cipto. Anak tumong. Apa itu? Liso anak tumong. Anak tumo apa? Liso. Liso. Oh Liso. Liso. Aku. Oh Liso anak tumo. Anak tumong. Ada namanya sendiri-sendiri. Sendiri. Liso anak tumo, anak cicak itu Savia. Savia. Anak ayam itu kutuk. Kutuk. Anak lutung itu kowe kan. Wah, Iki kenal aku. Iki arep ngebat malah dimbat dhewe iki. Iya. Jas subhanallah. Matur nuwun. Wonten kayak gojekan mawon lho Pak Cipto. Leres. Iya. Wonten ing menika wekdal matur nuwun dhateng para-para ingkang sampun kersa rawuh. Wonten ing menika wekdal ngestrene anggenipun sedekah bumi dusun Kalisalak. Mugi-mugi pun paringi lancar mboten manggih setunggal punapa-punapa. Ugi dipun paringi kalis mboten wonten rubida. Amin. Nggih, sesuk nedha panen ben sing akeh. amin. Anak sing wingi pangatikus ora apa-apa pen bagiane tikus. Nah sakmenika insyaallah benjang saya amin nggih. Wonten ing menika wekdal badhe nderek ngregengaken swasana wonten menika wekdal. Nggih ingkang alus sik mawon. Napa menika? Napa wau? Supe kula. Lupa, Lintang Cik. Asmara nggih. Lintang Nggih. Asmara. Lintang Asmara. Monggo. Menika ajeng kalih kula napa kalih sinden-sinden? Kali jenengan mawon. Nggih, mengke rencange kali sinden-sinden. Ngagem Jan. Niki kula pun mimpi 2 tahun yang lalu. Oh siap Pak Cipto. ngagem keyboard napa keyboard napa? Keyboard nggih. Moga semoga ingkang Oh iya, damel regenging swasana wonten menika wedal. dikolaborasi. Derek mawon kula. Nggih, dikolaborasi to. Iya. Sayang. Keyboard karo gamelan. Oh iya. Ya. Mbok menawa rasane padha. Oh iya dipadak. Ya. Kontem tomber. Iya. Sama enggak? Wes disaut penonton lho. Kuwi kelangenanku memang, Mbak. Oh lah ya. Subhanallah. Wajih. Wih.